Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Hadratal kurama wal fudola alladzina hum warasyatul anbiya al khas, para alim, para ulama, kesepuhan saha bini sepuh wonten tlatah Srati ingkang tansah kita mulyakaken, dumateng para bapak, para ibu, kakung mewah putih ingkang tansah kita mulyakaken ugi, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, kesempatan sakmenika kula panjenengan tasih tinektir pinanggih kanthi kawontenan sehat, sehat jasmani, sehat rohani. Mugi-mugi mboten namung sehat badan jasmani rohani, ugi dipun paringi kejembaran rizqinipun, rizki kanthi pinaringan jembaripun penggalih, jembaripun manah, jembaripun kangge nyukupi kebutuhan. Allahumma amin. Sepindah monggo kita sesarengan muji syukur wonten ngersa dalem Allah kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan tinektir pinanggih sehat, pinanggih bahagia. Mugi-mugi sehat bahagia kita sageda katrima dening Allah minangka amal sedekah. Allahumma amin. Sholawat salam Allah tetap katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten sedaya ibadah kula panjenengan saged pikantuk ganjaran, saged tergolong sambung kanthi rahmatipun Allah niku menawi nderek napa kang dados dawuh-dawuhipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih punika dipun ngendikaaken kullu amri dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u. Dipun ngendikaaken pilih pendamelan nopo kemawon ingkang boten diawali kalian kalimat bismillahirrahmanirrahim niku ngurangi keberkahan. Bahkan dipun ngendikaaken nggih punika terputus antara yang meminta dengan sang pemberi. Berarti monggo mulai saat menika diangen-angen malih setiap doa yang baik, pekerjaan yang baik, monggo kita awali kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Lir kadya masyarakat Desa Srati pendemelanipun wonten sing dadi penderes. Sedurunge nderes sageda niku diawali kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Syukur niku wudu rumiyin. Maka setiap kebaikan yang disertai dengan kebaikan niku badhe ndadosaken semangat ing dalem nglampahi kesaenan. Umpami panjenengan dados petani, tukang ngarit, ajeng ngarit niku kesah bismillahirrahmanirrahim, niat insun ngarit kanggo ngempani hayawan kang den mulyaken. Ya ene sapi, ene wedhus niki termasuk sing ulih kemuliaan. Bismillah
Muga-muga sing ngeritna dipun paringi berkah, sing diingu dadi berkahi. Kanggo nelayan mbok bilih saking griya niku niat ajeng usaha teng rika diawali kanthi bismillah. Muga-muga sampai teng laut teng rika pikantuk rezeki ingkang kathah, berkah melimpah. Sedaya niku mergo berkahipun bismillahirrahmanirrahim. Napa malih niki kegiatan ingkang nyata setiap dinten Jumat kula panjenengan bersedekah dengan segala kekuatan, dengan segala kekurangan kita paksakan untuk bersedekah supados melatih jiwa raga kita termasuk mengamalkan perkara ingkang sae. Dadi ndonga ning kono, ya Allah, niat insun usaha muga-muga kula nyuwun dipun paringi ilmu sing manfaat, ngamal ingkang bagus, juga amal ingkang dipun tampi dening Gusti Allah. Ilmu manfaat nggih punika mangertosi pundi halal pundi haram, pundi hak pundi batil, niku termasuk ngamalaken ilmu manfaat. Amal ingkang thayyibah ingkang sae saged bentenaken pundi niki najis, pundi ingkang bersih, pundi niki hak kita, pundi niku hak tiyang lintu. Lah niki insyaallah badhe dadosaken amalan ingkang makbul, amal ingkang dipun tampi dening Gusti Allah. Jadi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan makbulan. Niku dongane wong arep usaha. Muga-muga kula panjenengan tetep pikantuk ilmu nafi, ilmu ingkang manfaat kanthi pilantar kegiatan sedekah wonten terminal sedekah di tempat napa Jumat berkah punika. Uga muga-muga rezeki ingkang dipun dapat dening kita sedaya saged kangge nyukupi nafkahi keluarga anak bojo sumambrah dumugi tangga tepalih lan ingkang membutuhkan. Lan mugi-mugi penyuwun kita ingkang sae punika sageda ketampi dening Gusti Allah kanthi pilantar ilmu nafi lan rezeki ingkang halal, sehingga tengriku saged dados motivasi kangge kesemangatan pinuju kesaenan, pinuju berkah lan ridhonipun Allah. Allahumma amin. Para bapak ibu sedherek sedaya ingkang minulya, ampun supe sedaya amal baik niku dipun kawiti kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Pun diniataken insyaallah kanthi kalimat bismillah punika Gusti Allah badhe paring keberkahan. Napa malih purun dipun tambahi kanthi donga medal saking dalem bismillahirrahmanirrahim. Niat insun usaha pados nafkah ngibadah kangge keluarga. Lah niku sing tiang estri niat kangge bantu tiang jaler, ngibadah mulyakaken tiang jaler. Kangge tiang jaler ngibadah kangge nyukupi nafkah keluarga anak dan istri. Lah niki mampun kados niki keluar dari rumah dahulukan kaki kanan membaca doa bismillahi tawakkaltu allallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Bar niku terus maos bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'un alim. Ingkang kados makaten punika mugi-mugi saged dados pilantar keselamatan, selamat dunya, selamat akhirat, selamat jiwa, selamat raga, sageda pikantuk kesaenan wiwit dunya dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Kita dongaken sedaya ingkang sampun sedekah sageda dipun bales kanthi balesan langkung sae, langkung kathah, langkung sumambrah. Keluarganipun ingkang sugeng dadosa sakinah mawaddah warahmah
keluarga ingkang sampun sumare saged dipun tampi ngamal kesaenanipun, dipun pangapunten kang dados kelepatanipun, dipun papan panggenaken kanthi papan panggenan ingkang sae menggahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun saeng kawula kathah kekirangan kelepatan awal akhir nyuwun sihgungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim waradallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan maqbulan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa sallamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita buka kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nur